Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Kali ini apa yang anu pemirsa, motongno Dik Peri kalau wong malah bal-balan ning ngarep. Tak syuting no. Apa dijak potong ki men emoh hae kedik ini. Kedik iki men emoh hae. Dijak potong emoh, wis kedik iki kae rambutnya sepanjang pemirsa. Dadak iki mangken mumpung urung adus. Wong cek bal-balan kae ning ngarep. Aku tak syuting no. Ape tak jak potong ning gone Pak Gaul kok delalaki ngidik iki urung gelem. Iki mumpung urung adus, ayo dipotongno Pak Gaul wis buka purung wonge. Wedine nek tutup ora yo. Wong kok didelok dhisik pemirsa, nek matane ning kono ki yo enek musike. Dadi nek ape ngonten ki ra iso nek matan pemirsa. Nek matan yo ge enek. Ini nek buka ki paling nek tutup jam 12, jam istirahat ngono dhek Pak Gaul mulai. Tapi nek apa esuk ini malah buka. Ayo nyuting Dik Peri dhisik kalau. Ayo dirayu guys, gelem potong pora mumpung urung adus. Wong iki bal-balan ning ngarep. Apene nek Mbah Kemi. Tuku mbah apa ning gone mae. Wis ayo di syutingno Dik Peri sik. Ape tak rayu, tak jak potong dhisik guys. Rambutnya wis lak karek kuncir abene kalau syuting no. Babang ngene. Enek-enek. Kayak Mbah. Wong enek-enek ae kok adus ki lho. Emoh bal-balan ae. Kok adus kok emoh. Gumen aku. Wong kok bersarapan lho, madus. Kok gregetno aku. Wong kok angel tuturane. Pe didusi kok nglewang ae. Kula ape tak kon potong ki ya mau Mbah. Mas Pian ndek potong. Apik kok potonge. Ning ndi kuwi? Mbak 15. Kira 1000 apa 15. Tapi apik, resik ngono ya. Tak satu, Bang. Alah, wong enek-enek ae. Ayo adus. Peni Dede. Iya. Ku lho, aku kelambine Mas Pian jare kok. Kok jek apik-apik kok perimpen Mbak Eni. Minggahno. Minggahno ngono kuwi. Iya. Berarti tak klambi saumuran Peri iki Pian. Dek cilik saiki sampe walah. Mbok obongi, Mbah? Iya cek zamane Mbak Kis. Anu cek anu. Wis mateng, Mbah, masak apa? Masak apa iki? Masak jangan Lodeh. Kak. Asem. Asem nak tuku bandeng. Asem jangan asem. Mbak ini mlaku-mlaku wis penak awake. Lah ya enggak. Kontak yo lho, iso mlaku-mlaku Dede. Nek enteng ya, Mbah ya. Iya. Ayo mandi, Dek. Bagus, Kek. Rante batur, makane bature renek. Iya. Ganti batur wis saya bagus, Kek. Ayo, Bal-balan ae. ape tak potong mah yuk potong. Potong Mas Pian rapi. Yo resik. Kok Yo, si apik aku potongane. nggak aku. Mulai sekolah diingi le, Mbah. Iya. Atas. Kucing iso dianu. Ayo. Ayo. Terus. Kandhani kok. Pinter kok bal-balan kandhani. Ning omah bal-balan, guys. Pemirsa, rambutnya wis dawa. Iki gelem potong asalkan jare apa? Tuku es krim. Gelem potong ngene Pak Gaul asal engko mulai tuku es krim. Oke. Kita potong rambut Dik Peri di Pak Gaul. Indomaret ya mainnya buka. Sik tak deloke sik siram. Mau potong. Mau ya wis kok sajake kok nggone warti enek es krim akeh kok ning Indomaret nek apa? Wong ora ngliwati Indomaret ki kono adoh. Engko liwat kene, apa tuku es krim kek? Engko lagi potong. Apa potong sik? Wong liwati ayo.
Kita berangkat dulu pemirsa ke tempatnya potong Pak Gaul. Ngono nek musik porang kok kita lanjut lagi di sana pemirsa. Baterainya HP ora dicas wengi turu dinggo dolanan entek. Wayahe dinggo mergawe ra kenek, guys. Wis montore tak tokne dhisik. Peri potong di tempatnya Pak Gaul. Gak gelem botak. Entek ya wis. Mo isin jenek botak. Ora nek botak aku ngono. Rambutnya sedawu cepet gelis dawu dipotong kok emoh. Dipotong di tempat Pak Gaul. Ini guys. Enek musik nek ning kene iki tapi yo iki gak banter, biasanya banter musik iki. Soalnya kayak terakhir potongnya saurunge bodo poso. Saiki berbodo. Meneng ae per kene. Jendile nek ketok. Bersih. Dan bagus. Jenengan tutupnya ya ngapa Pak? Sampai sore Pak? Sore enggak jam 5 enggak? Sampai jam 4:30. Deket rosok guys. Ini dan rada kalong. Soalnya sedawu tenanan. Sedawu. Mendele pengen ketok guys. Rambut iki kering, ngrene wis dimaskeri wis cek ngono. Jeruk nukokno minyak. Minyak rambut mbok, guys. Menangnya per. Nek bluntang. Longi piye kotak? Maksud. Mudeng, Pak. Iki kok ngresiki, Pak. Kaya Mas Pian. Wah. Jaluk request-e mbah piye kuwi? Duh, ngelu guys. Jaluk rambutnya kotak kaya Mas
sing pinggir-pinggire ngantek resik ngono ku lho, Pak. Derek resik. Lontos. Sing dhuwur ngengeh, mbuh potongan model piye iki. Soale ndingi Mas Pian ngono. Aku geleme kok Mas Pian lho. Meneng ae ndiluk kok ndangak. Ndiluk lah ngono. Nah. Resik. Resik tapi dhuwure dingengehno, potongane njaluke request kaya potongan kotak gak roh. Nah. Nah. Potongan model terbaru, guys. Jaluk kotak. Iki met, Pak. Gimana? Oke, terus suwun masih 5.000 potongannya, guys. Waduh. Ganteng. Sangar. Enggak, Bah. Sepapik, guys. Ayo kita ning ndi neh? Arek kowe. 2. Jaluk es krim. Mbak gak duwe minyak rambut? Sing wong lanang. Apa jenenge? Minyak rambut. Iki njaluk es krim bar potong, guys. Potongane. Aduh prene sik, Per. Bar potong njaluk es krim. Lah kotak. Mendele ketok langsung. Ya. Es krim model piye? Arek iki Mbak ngene. Sing cilik 9.000-an 6.000. Wangi ndi? Karo yo marai Iki lho sing biasane nganggo. Biru. sing di kuwi oke. Biasane iki 5.000. 5.000 sing kecil enake. Kuwi wis. Ya, siap, Bos. 10.000 kek. Soalnya berpotong ki jere nageh. Minyak rambutem. Lah rambutnya ijek ora gundul. Berarti tuku minyak. Piye? Mau apa? Mau gundul. Mbah. Nggih. Nyanyi, Mbah. Jak potong njaluk es krim ki lho, Mbah. Piye? Nggih. Nek mboten anu mboten purun. Tuku es krim tapi jane ngoten. Walah. Minyak rambut teh. Iwak, guys. Iwak. Bentukane iwak. Iwak gurami. Ya, deloken. Iwak gurami. Iwak gurami. Dan di review misan. Wes lak mleber teko omah. Ini Di sini apa? coklat kalau campeng. Ini kerupuk telek.
Kan kuning. Lah kan kuning. Kerupuk anu. Kok enek kerupuke piring? Kamu Ya peke? iki keripik. Keripike. Kuwi coklat. Enak. Heeh. Bar iki mandi ya, soalnya gatel. Nak, Heeh. awan nek ceblok. Pulang Pulang mosok ora pulang kene. ning dine Ning Indomaret ayo. nuruti Peri pemirsa. Aduh sik ning Indomaret kok rupane kaya ngono. Ora oleh mlebu engko. 200 ya. Ngenteni bayaran ya. Hai. Ayo. Alhamdulillah nyampe omah neh, guys. Ki mau yo mok potong ambek tuku minyak rambut, tuku sing cilik wae. Soalnya sing gedhe yo pas ke enek. Nggo rambuté dik Peri tok. Wingi tuku sing gedhe tapi digo Pak Ripo ya. Tuku sing cilik soalnya rambutnya ijek saithik lho. Ndeke mau gundul tapi njaluk potongan ngono kuwi piye? Kotak diponi malah. Pinggire dono. Njaluk gak mbok foto, Bu, dono ayah jare. Ya dono ayah engko nek wis mandi difoto. Duduk sing ngene aku mbok kayak gelas. Aja ngono kok kaya lutung. Sing enak toh kowe kene duduk. Kowe kono, duduk kono. Oh, potongane. Wis resik, guys, dingi dawa. Potongan 5.000 ya pemirsa, nek matan ki moh bocahe. Alate ayah iki yo enek, Mbak Isma yo iso jenenge, tapi bocahe moh. Kok malah suwi, ora cepet, malah purik. Ini toh duduk, maem ki, bar iki mandi, dadi entekno es krimnya selak meleleh. Nak. Potongan koyo Mas Pian kotak. Mending dilongi pemirsa ngono itu. Mengko poninan. Kok diminyaki iki dadi kok gak kering rambuté. Anggeran iki ya di maskeri tapi cek garing ae. Nganggo apa ya pemirsa ben selalu apa jenenge teles ngono ka lho. Tapi sing gak lepek yo. Nak. Duduke sing bagus. Njaluk potong tapi tuku es krim. Potongnya 5.000, es krimnya 5.000, iki 5.000. Entek 15.000. Pinter kandene nyantol Tutup kontennya wis. Wis pemirsa, iki Dik Peri mau mandi, habis potong. Terima kasih mengikuti kegiatan Mbak Isma. Jangan lupa di Piper. Tegaki ngomong. Jangan lupa di like dan subscribe. Titik ala ketara jadi banget aja sampai yang itu mau ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah pemirsa. Kon angger kon penutupan neritik gendik koyok lambene. Coba. Rentik. Neritik gendik wis habis. Hah? Tak mandi Dik dari dhisik ya pemirsa. Ngono Mbak Isma pamit ya. Terima kasih banyak saya selalu nonton konten Mbak Deni Mbak Isma, selalu support nge semangat, saran, masukan. Wis ditonton terus, iklannya wis gak di-skip. Mbak Isma pamit sepurane sing akeh nek enek tutur katane Mbak Isma sing kleru, sing kurang berkenan ya pemirsa, ya sepurane pokokman ki wong gak luput dari kesalahan ya pemirsa. Mbak Isma pamit, becik tidak oleh ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.